sik nduk Ken. Niken Salindri iki pancen awake dhewe di spesialke ya, Gong. Heeh. Biasane lek melu dalang liyane ngono bar limbukan meni langsung mulih terus. Oh, ngono. Ning untuk awake dhewe dan Dwija Laras Indonesia, dia gelem nganti rampunge goro-goro. Ini adalah hal yang sangat luar biasa katresnane Niken Salindri yang kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Kaya ngono ya, kaya ngono. Ketemu neh karo Niken kapan? Jane tanggal 29 ning Niken ra iso. Oh, Niken ra iso. 29, heeh. Terus diundur tanggal 30 terus. Wah iya ya. Terus mengko ketemu Niken meneh tanggal 9 Desember. Wah iya ana ning Kediri. Heeh, ning Kediri. Ya. Yo nduk Ken. Selamat pagi Cahayu. Pagi, Pak. Wis ngantuk apa? Dereng. Oh, dereng. Sajake karo ibumu ngerumpi ngomongne apa? Napa? Ngomongne apa? Ngomongne niki lho, Pak. Masyaallah panitia jan sip tenan dina iki, Pak. Ngopo sipe perkara apa? Mata saya itu jadi melek-melek ini, Pak. Gara-gara gitu, Pak. Enek pentol, enek kotaan, enek sego botok, terus enek jeruk, anggur, susu. Terus diparingi kerupuk, terus jangan lengkap Pak sajane Pak. Nah, kuwi sing jenenge gupuh lungguh karo suguh ki ditindakne karo penjane Pak Gianto Pitik ya ta. Iya, makanya. Terima kasih ya untuk Pak Gianto. Monggo dalam rangka panganan, ngombe ya ta konsumsi rokok. Kuwi nggih ngopeni awake dhewe ki entake akeh banget lho Ken. Nggih, leres. Mongko nalika jaman ngejob bapak, kuwi ora diperhitungkan. Lah, saupamane sesuk bar wayangan aku ditimbali karo Pak Gianto, Mas Kangko, niki gandeng wayangane rampung, nuwun sewu nggo etung-etungan malih. Niki nggih rokoke kanca sampean sing cacah wonten 50 sementen, nggih wedang sementen, mangan sementen, jajan sementen, nuwun sewu duwite panjenengan kula suda sementen, nggih konsumsi. Ngono iki lek tegel ra apa-apa lho kan ngono kuwi. Lek tegel ra apa-apa. Dah, masa nggih ngoten, Pak? Ya ora. Mergo apa? Penjane Pak Gianto iki nglungguhi dadi wong Jawa. Jawa, wong Jawa ki nek ketekan dayoh gupuh lungguh karo suguh, ya ta? Heeh. Ora lukak bakale kebak. Oh ya, ya. Aja nganti wong Jawa kaya perhitungan kaya wong Cina ya, Pak ya. Betul. Nah, ya. Wong Jawa aja ninggalke Jawane ngono ya. Nembang apa nduk, Ken? Napa, Pak? Nembang apa? Jenengan sreke napa, Pak? Lah ular kambang iso. Ya, Jineman iso. Iso ta? Anu sapa jenenge? Nah, iki pengendange Pak Kangko wedok. Nggih. Nah, iki penjenengane Pak Dalang Simon. Nggih. Seragen. Kelingan karo Pak Simon to? Kula. Lho, tau dijob karo Pak Simon. Pak Simon iki. Kowe tak apusi ke lho. Pak Simon lho. Oh, jenengan to, Pak. Ngapunten nggih, Pak. Heeh, Pak Simon kuwi dalang saking Sragen. Kowe tak apusi sing dalang aku, Nduk. Jebule sing dalang Pak Simon. Ya coba. Jineman apa Nduk? Ular kambang? Jineman ular kambang. Ular kambang jajal ulere kaya ngopo. Siap ya. Nah, engko nek apik iki ana dhuwit 200 saka Bulis Maksum nggo Angelia. Nah ya. Deh. Ya Nduk. Ken, ulermu kaya ngapa? Nah. Telunyur-telunyur, Pak. Telunyur-telunyur. Nanong. Nah. Ya. Ular kambang satitae
biar murap mencorong katon tejane yo mas rebut kae butuhku mung nyambut gawe rebut apa-apa butuhku sabar narima ora pati ayo nanging migunani mula kowe tumrap wanita sejati Ya, kendangane barang ya bakoh ya rasa. Ki lho Ken. Iya, Pak. Talentane Dwi Jolaras sih kaya ngono kuwi. Dadi apa-apa ki serba bisa. Ki mau sinden ya iso joget. Yoga lanang ora marem wedok. Iya. Sapa jenenge? Harani. Golek omik ya, golek omik. Kowe kok iso ngendang kaya ngono apike kaya ngono ki? Tanganmu ki mok susuk apa piye? Mboten, Pak. Mboten nggih. Ora panas to ngeplak kendang? Mboten. Monggo bapak ki lek ngeplak kendang suwen ngono kepanasan. Pak nu jane bapak ki banter ning suwi-suwi alon-alon ngono betul. Tanganku ki ora iso awet kaya tangane sampean. Beda lek ngeplak bokonge Bu Dewi, lah kuwi beda iki. Duh, Ayo, ya ini kok wis tangi. Ayo, ya ini kok wis masak. Ayo, ya ini kok wis cedek geni. Mbake mara tuaku. Wit mulai ngendang wit umur piro, Nduk? Haryono. Anu Harani. Kawet kelas 3 SD, Pak. Kelas 3 SD pun ngendang. Nggih, Pak Yon, belajar. Pak Haryono. Aja ngopi to. Golek mik Pak Yon. Piye pendapatmu tentang pengendang wedok siji iki lho? Heeh. Piye Pak Yon? Luar biasa, Mas. Loh, luar biasane hebate nggon apa? Nggih biasa di luar. Loh, Kesane teng jaba niku sinau kendang niku wau. oh. Awake dhewe selaku dadi wong tuwek-tuwek marem ya Pak Yon ya. Marem no kantun dongakne. Ndungakne piye? Nggih muga-muga cita-citanipun saged tercapai kan Loh, ngoten. cita-citane apa to? Pengen apa to? Dadi apa? Rabi niki, rabi. Mboten. Mboten to? Mboten. Saiki wis kuliah wis lulus urung to? Dereng semester 7, Pak. Oh, semester 7. Nggih. 7, muga-muga entuk pitulungane Gusti nggih. Anu Amin, dititipne amin. Pak Don niki mawon titipne. Titipne piye maksudnya? Maksudnya nggih kersanipun dipun didik kersane lare menika saged tercapai menapa cita-citanipun. Wong dosene ya Pak Dodo kuwi ya. Nggih. Nggih. Dosene ya sing ngendang kuwi ya. Nggih, Pak. Les. Pak Dodo kuwi lek neng kelas no lek mulang no galak ora? Galak banget, Pak. Oh, galake piye? Galake piye? Anu, Pak. Nggih, Pak, ulatane mboten penak, Pak. Oh. Kuwi berarti kok ngomah kerah karo bojone lek ngono kuwi. Nggih, mboten ngertos duka, Pak. Mulai ngajari ngendang awakmu sing ngajari ngendang ya Pak Dodo kuwi to. Nggih, Pak. Oh, lek ngajari ngendang kok mburi kok ngarep biasanya. Je, Halo. lek ngajari ngendang kok mburimu apa kok ngarepmu? Ditakoni tenan kok. Pak Dodo kan saged bolak-balik. Saged bolak-balik berarti kok ngarepmu. Oh, alah. Oh, Pak Dodo ki bolak-balik gelem to, Pak. Maksudnya ngendange niki. Lah iya Pak. kendange. Lah nggih. Lah iya, lha rumasamu apa? Nggih mboten. Lho, mboten piye wong aku ngomongne kendang kok mau. Sing pikirane kotor ki awakmu kuwi aku ngomongne kendang lho. Nggih, Pak, ampun. Heeh, iya. Kerasan yo melu Dijolaras Indonesia. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Saman bareng bis Amor Yoga apa bareng Heis Amor Sinden? Bareng bis, Pak. Bareng bis. Kok ora bareng Heis ngopo? Heis iki nggone wong wedok-wedok. Lah kok malah bareng gene wong lanang-lanang. Dicutat niku Mbak niku lho, Pak. Oh, dicutat. Oh, lek ngono ki lek gampang loro ati kok sinden kalah saingan ya ngono kuwi modele. Iya, iya. Saya nggih Pak Yon nggih. Pangkat tak jak omong ya, men. Nggih saepe.
Saepe iki wae. Sae turape. Wah. Apa Arab? Ayo baca ke, ayo kan. Nah, ya. Cah kok apa-apa. Sak liyane ngendang sing mau kuasai apa? Har. Sak liyane ngendang, liyane bonang. Dalang saged mboten? Dalang iso ora? Dereng Pak, dereng belajar. Suluk-sulukno ora iso? Mboten Pak. Mbok sekali-kali ketokno sulukmu. Gen iso kabeh dipelajari kabeh lho gen multi talenta. Ya kok. Ya ta ya. Jong guyang-guyu nyawang compe ya. Ken ben pacare compe iki lho sing gender lho pacare. Ben. Masa ta, Pak? Heeh. Pak rumangsaku ya Mbak Congpe kabeh krune DLI dipacari wae. Oh iya, Pe, compe. Ngono ya, Pe. Dilokne nikane bener ora? Golek mic, disauri. Darane bisu kok. Ah, Mboten Dik gosip. oh kok sih. Nek sing tenanan karo Ardi tok. Kayak ngono iki kan. Jare Ardi, jadi kowe iki turane congpenge jarene ngono. Iya. Urung-urung apa-apa. tahu di apa-apa. Air. Meskipun kamu tidak bersamaku, kamu memilih bersamanya. Terima kasih kamu sudah pernah di atasku. Apa sajane iki jana? Sik. Omong kamu ki lho. Di atas doaku, Aku Pak. mek maksud tok. Di atas doaku. Di atas doamu. Nek kowe ora keloro-loro atimu to, mergo apa? Ardi ki mripate ora blereng milih niken wis pas. Ya to? Biyen gak ngono kuwi. Sapa? Ardi Oh, saurunge niken mlebu ora ngono kuwi ya karo kowe. ora. Lho, piye dhisik saurunge niken mlebu piye karo kowe piye? Biyen aku bareng bis Heeh. digerayai kombure. Iya toh Mas. Madep aku. Toh. Oh, wilo kapan wilo? Ya, saiki sono sing ayu, biyen yo. Enggak, Pak, aku enggak mau membuka masa lalu. Ya. Iya, wah, tutup nih wae. Ya. Kanca-kanca tepuk tangan buat Do Angelia Maharani. Aneh-aneh ya Gong, kanca-kancane awake dhewe. Aneh-aneh. Kok ndelalah ya terus. Ndelalah piye? Awake dhewe dhisik iki ya duwe pembunang penerus wedok ya duwe dhisik. Oh, ngono. Terus mbok saiki nyandi Paranus ganti Angelia. Wah, iya, heeh. Kowe isi Surakarta ki ora bakal kelangan sumber-sumber utawa bibit-bibit unggul.